TikToker iki bose TikToker iki kodang-kodang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Oh. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Ya ae sik. Oh, ra idoni kok. Oh Mas nggih Mas. Baik. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Ah idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane iso. Lho piye Ayo takon sik. Di.
Rincing. Rincing ya. Iku didongake Mas. Muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar rezekine. Tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene, Met. Lah napa? Iki kan go flash to, Met. Heeh. Untuk kan aku merongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng, Met. Oh, kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong merongos ana fungsine, Met. Lah napa? Deloke Panjenrono. Nggih. Nah, mriko. Heeh. Iki syaratnya kudu merongos. Do gumun nanti. Nek do merongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya merongos. Biyen bose gumun nanti. Merongos iso ngene, Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek, Met. Enten YouTuber Lah iya kata disapa kabeh, Met. Nggih. Muga-muga sejo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. Panjang Nggih. umur. Lah iya ki wis. Tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. iya. Berikan tepuk tangan semuanya, coy. Oh. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Kok iso? Mergo YouTube. Lah kok tak idoni weh. Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang lagi guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe Ngangge pampers mboten, Bu. Sampean ayo. orang ngrowok ngono. Lah ya, Nggih. langsung dikasih rodat pertamane, Oke, Bos. nggih. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak Nggih. dhewe ngono. Main Lagune durasi. pertama, Bos. Heeh. Apa iki Pelek Pras? Wajib. Wajib gawe. Udu, Mas. Apa? Apa? Ayo pro konco. Langsung dirojati mawon. Ya to, Lek. Ayo pro konco. Ayo pro konco
Napa Rosi napa? Dul? Rosi napa dan Rosi? katok. Rosi wis nganu wae Rosi musik dan katok. Lah kok iso? Lha iki sing pake brodol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mau semprotrok. Ini nyatane yo brodol kabeh ngono. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Rungake haba-haba dari saya. Ya. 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 Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Jodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Pak. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat Jadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Temeng aja ngeyel. Mimpin. Dane kegukeh latu-latu. Sing tuwoke teges ngono. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Ojo ngono, sing alus pendes. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi ada depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dadak. wayahe Lekrut iki. Ya Wayahe apa? Lekrut. Nggih. Lagu no. Lagune apa lek, Pras? Wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngain. Lanang wadon. Ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Rapopo. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib rangkep rong lagu. Rangkep lagu dos. Iki kanggo gawe. Heeh, iya. Artis kon maju ngono ya. Iya, artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap, tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia.
datang semua yang hati kami ajang ayo mendatangan ngangel teman-teman. Ya Gini, kok sik to. iki Kok rada- semangat banget to bengi. aku semangat Wis iki. disemangati karo ayang. Ayang sopo? Ayam Ayam bebek. kuasa. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Yo karo Mamah mama gedang. Ora. Karo Piye? mama Blara. Mama biar mbahku. Ayo. Nah, Rika rak kepi. Iki lagunya apa? Wis. Rabi ngomong-ngomong. Karepe. Piye ta iki? Cepet iki. Iya, Pak. Ya ya. Mino ya. Piye lagi? Iki kan ngopo? Iki Tak tas sepoti ngopo? to. Oh, sepoti to. iki. Sepotane Rindia kudune kuwi. Ah, prase kocruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap aku wis nyempriti kowe. Lah sido. Ya amputan. Ayo. Barisan. Angel. Ini dut, dut keliru ki bose dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjaitan Soyo tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Dutya, bangga. Pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek mangane dan iki melek nang Tapi- melek. iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ngene wae ya. Ya. Baik, kita Memenuhi tampilkan dari artis permintaan. kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya jangan maju sedikit. Set. 1 2 Eke kayak wong sopit riko. Yuk, semoga. Wis ono sisianku. Citra Rimba Indonesia. Ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Ojo salahke aku, ojo nesu karo aku. Wong tuaku wis kekecut entuk mantu. Ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah. Udan melo tumete sing wayah-wayi. Semantar support Bos. Iki tenan apa yo ono mimpi. Rasaku sliramu kok terasa
Des, sampun, nggih matur suwun, saling. Wis, rampung met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek zen kuwi lho, mike hairless lek zen. Lah wong dikucek ngene. Hah? Heeh. Nggih. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantap ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono, marep rono. Arep Rono. Right, Rono. Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh, kowe ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung diredake wae. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo, Met. Wis wayahe bar iki lho, Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menunjukkan agama Islam yang termulia. Dengan sekutu kami mencari ilmunya supaya kita bisa mempelajarinya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut. Baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh protoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerjanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Tak takonane. Piye wis? Wis sak semaput. Kurang jare pras tok dewek. Hah? Wis tenan pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wae cukup untran-untrane. Ayo iso kene wae gak apa-apa. Ayo, ayo iki bingung wis tua-tua ki. Tua-tua ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Iya, lho kok enyol. Dikoke Ana Mas Zen. ya. Yuk. Ayo. Saiki saiki opening sik kaya biasane iki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok nek nyekel iki sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tuh langsung.
Kebri? Iket nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iket tangga nyong. Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung. Yuk, monggo iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, monggo. Yo, gini. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Iya, wis muni urung sampean kowe. Iya. Audio. Gini. Ya. Gitu. Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis demi caleng para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis. Gusti Allah Agung. Paringono keselamatan anggoringan pintas ing dalem menika. Remak ing para prajurit. Kang numpes malapetaka ing donya iki. Ana kang siluman kang wujude kan celek. Sing ati-ati lan waspada kir ila dalan.
seksa ambuka kamulyaning jagat raya Tiro